Trenggalek punya. Trenggalek punya. Ya menika pun keparengaken jumeneng sedaya kita kor bareng-bareng. Iya. Kanggo tombo-tombo kangen, rumaket paseduluran warga masyarakat wonten Eladan Giri Subah menika ya. Giri Subah ya. Luar biasa sekali bersama Wahya Production. Wahyu Production. Nggih. Mantene ngersake lelagon ingkang gumyak no palos nyuwun sewu. Gumyak. Sik kajane bojone Rudi sing di loro kuwi Pak ya. Sing siji juragane Ston. Oh, tak kira langsung loro ngono mau. CEO. Oh, CEO. CEO. Ya ke manten anyar kuwi yo an. Lah iki Oh, lawas. ana manten. Mangga ngarep omahku. Tersentil egonya. Mompior. Iya Nek Nur. Iya. Kebayakmu ki remjak-remjak. Minggiro, Itu sih. minggiro. Nur iki wingi kanser nganggo tile kok iki dine anduk to Nur. Ora kuwi udah anduk. Apa? Kelambu. Nang omah didedel ditempleke kono kuwi. Diam. Apa? Iki aku arek gambyong. Aku arek Keres. gambyong nang mana? Allah, tansah gandrung-gandrung. Aman rin. Malah regijikan ana wong awak. Je, monggo Mas. Lelagonipun derek saking wingking monggo. Ya, kanca-kanca ya gaja prusa. Ada juga Mas Ferry baru datang. Pokoknya tukang nyondropong ngomongin men. Men aku yo karo. Alhamdulillah menika tamunipun Banyu Mili Gumanti. Ya ampun. Menika pengantin nek Mas Rudi menika pramune sae ya Mas. Je, menika sampun kalampani jam kabul. Sampun. Tengah kene saya. Ora, bojone Mbak Diono nomor loro. Bingung rasanya nang darimu.
Segala lakon kesayangan lumantar kanca-kanca yoga jabrusa pun berarti misalkan dening kanca-kanca Widyawati ingkang menika kepareng hanya wiji setunggal kalih lelagon-lelagon tembang ingkang jumbuh kalian swasana samangke pun aturaken lumantar kanca-kanca yoga jabrusa lan menika ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng kanca-kanca rekan media yang sudah hadir matur sembah nuwun lan ugi sarta warga masyarakat wonten ing laladan Giri Suba temtunipun lan sak kiwa tengenipun. Nggih, katur lelagon-lelagon malih Mas menika pun aturaken lumantar kanca-kanca yoga jabrusa mbok bilih sak mangke Mas Rudi dan istrinya ngersake lelagon nanti WA aja ya. Ketoke loyo ki ngopo lho Mas? Ora kok biasane donge ki nek manten anyar ki terus dinas trampil ngono kae. Kok wis loyo? Kurang turu apa kurang? Ya. Deh, kowe iki tek nurung tau dadi manten. Manten lho apa yo ngono yo kira-kira aku tak takon sing wis takono Mas ayo. Takono Mas Rudi, takono Mas Rudi. Cara-cara nek dadi manten anyar kok kesel lho. Apa Anu kesel takono kok? Mas Rudi Ya, sing aku ki manten anyar Mas Rudi. Tekon ki Mas Rudi Lah ora kan kowe wis prasaja. tau. Sing manten anyar Mas Rudi ki Pak Ketua ya manten anyar. manten expired Mas yo Yoga no. ya manten anyar. Sapa manten expired? Iki lho expired iki wis expired. Yo, kek Gus, nasibe adewe piye Rat? Lah yo. Urung payu Rat. Pak dia runtang-runtung ngono kae yo kudu sabar yo mbokmu. Lah yo kek piye? Sekarang yo Kapan saiki. kowe marang ngrabeni aku Rat? Kose aku ki ora mikir perkara omah-omahe sesuk wak Ya dhewe. terus. Nek sesuk perkara lihat takiyat kepiye? Jebule. Jebule. Curiga, kecurigaan. Curiga-curiga apa? Lagunya apa kita persiapkan spesial untuk Mas Rudi? Oh ya, boleh. Nika pun Widyawati ingkang keparengaken ya. Lah kowe ngopo? Yo nek MC ku tok wangun-wangune emang gak kenyanyi ngono kae MC kok lho aku teko ki. Keri. Ngene iki patute. Kowe do nyanyi aku tak MC ngono kae. Iki ngono aja Mbak sik. Iya, iya. Ya kasetyan Jatim sak mangke katur Mbak Lalen, Mbak Nurli, Mbak Feni sumangga.